Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Nopi Nopek lor. Iki sore-sore apa mbah lor. Tapi iki nggone anak wedok mangan, tunggone mbae. Diku digorengno lele, disuwirno lele mbek bae dik mangan iki anak wedok wis. Bae kematine mbah lor nambah anak wedok mbek anak lanang lor. Anak lanang ki mampu nitine dik, Kak. Dik, Kakak. Anak lanang ndelok poli lur, pakane poli ning lapangan. Poli persahabatan paling mbek kanca-kancane ngono kuwi. Anggun makan sama apa itu? Leleng. Mangke beduk-bedukung lu ndak? Mam sampai ah. Enak. Enak. Enak jere. Mangan urung wis mimik terus. Enggak tak mulai ya mau iki kayak meja dhewe ya. Engko, Mbah. Tak bilang deh. Nanti Agak ijek sore, Mbah. Yang tahu bidal. Ngendi? Golek lah, Bang. Golek iki are, Mbah. Ndi? Nek aku ora pikir. Alah ya nak rine nak wedok kalau. Iya lho, Pak. Lek lapang kok teko ndi? Cepu. Lah terus Untuk itu juga. bola nek budal sore. Jam 5 ke bidal. Oh, berarti golek bengi. Coba ora oleh kok. Aja aku nek kadang aku terus di colok di parane iki kan cepu jake kuwi. Golek meja entuk 130. Sak wong. Mbak, aku mau ya. Nggih. Sak wong tok 130 lek mijan tok. Nang golek dhewe anton untuk sewidak. Sitok piro? Anton 1.500 apa 15.000 ya? 3.000. Tuh. Anton yang untuk 180 ya. Bola usah mudan ini ki ya. Usah Nek udan ora metu. Malah nek golek berarti ning ndi alas? ning sawah-sawah itu jare tutup gromet. Nek sing wong dukuan ngantek esuk untuk 500.000. Bola. Ngantek esuk lho tapi lho. Karena anton ya sak mergawe ora usah ngantek bengi-bengi. Paling iku nek bature mulai. Ya pokoke sing ngejak kan apa lek jono apa lek mana sekali ngene. Nek jere nek mbek kangguan. Aku ngelek kelabang. Kode sapa? Anton iki. Entok ada aku. Kang TK. Oh, Kang T. Aja lah murid. Yang podo nek golek kelabang arek ning arep nek golek kelabang yo melo ning ngatur pisan. Barang kok ini. Dan mbak apa kok kene? Motor Oh, udah. montor. Oh, montor sampai golek iku lur dulurku lanang Masku. Golek kelabang sampai teko cepu. Jarine kelabang ditulis sijine payu 3.000 lur. Nek bengi jarine untuk swidak iki dibaleni neh. Muga-muga yo entuk akeh neh. Mbah dinggo apa ngono kowe lur? Kelabang. Dinggo apa, Mak? Ora ro. Nek sing podo Ndak menawa dinggo tombo. ana sing podo apa ngono pesenan ning jatuh 10. Sing ngono malah awake ngarang. Ana nek ujan tau untuk 500.000. Rasa jam Pokoknya kadang dicelong laku. Iku. Golek kelabang iki regane larang lur. Kak Aldi, Kak. Ono praera mlaku. Poli. Oh, lho apa ndelok? Lagi mangan mbek Hah? masem genduk masem-masem. Piye boleh apa ndelok? Ini enggak bisa. Alah kok nek kok pitik kok lele. Bosen aku, Ah, lele. Orang ngarah di bosen nek pengen ku pemecahan ora nek ayo ora enggak ayo kurang. Lele. Aku mau goreng sitok lho, goreng genduk tok. Nah, lanange ngono kuwi, mangan rewel. Wis ana awak pitik njaluk lele lur kaya jenis. Kowe goreng dhewe kono lho. Ya dia nekno kompore. Wis ngono kuwi. Masih duda. Mangan wis ana iwak ya njaluk lele. Rewel tren anak lanang lur. Gorengno ibu Kak, dan dicethetno kompore. Aku Eh? lihat dari sudah. Oh, Mas, itu kok airnya mbok senggol pecah. Pecah Guling, piye? guling. Salah sithik yo ngono kuwi lho aku senene anak wedok. Guling. Lihat TV dari kaca. Ya wis lihat TV aja dari kaca ibu ngeliat TV terus ya di depan. Ya Allah. Nah, Mama.
Oh iya, mame mana? Mame njaluk duduh nah. Kak mesin cucine wis mati porong. Mbah lur iki disambi mbah-mbah. Osok mulai mergawe lah ya. Sendok anek duduk agung Ngono kok ndak klabang tinggo apa ya, Mbah? Ndak tinggo iku. Tinggo tombo. Nggo batu. Oh, klabang emang ya iso tinggo batu-batan piye, Lur? Baik tahu tadi. Masa ketemu. Pon. Iki ular sih. Iya, kabeh dadi panen kan mentok. tok jambu nek mau dikei tonggoku loron kabeh, Lur. Terus kita goreng lele. Nek kakak jaluk lele, padahal sone Pak Pitik lur ning Jangan Asem. Ngono kok senene rewel yo gur yo. Eri adine nek adine rada yo ni Pak Pitik, mergo Pak Pitik kan kadang ngatos nek lele empuk, nek anak wedok senengane sing empuk-empuk. Untune ompong marai yo, Gun. Untune ndi untune sing ompong? Gun. Anak wedok untune kaya ngono lho ompong lha yo. Iku mah gak baca versi lur yo. Maksudnya piye? Lele nek gedhi gak iso garing piye mange? Tak garing-garing. Tak garing. Yang lele si tak dawane ngene ya gedine lho. Apa? Heh? Ngelar sego? Ngelar dhewe nek wis iso. Goreng lele petek-petek lur ngene iki. Kudu nganggo senjata. Aku nek goreng lele nganggo senjata iki lur. Ha, senjata anti aduh anti pletek. Aduh. Kak ada diwalek ah. Kita adik gawe. Nak. Nek kok dene rene. Hah? Yo kan dia, Mbak. Oke, Mbak. Kumpul yang pengen. Bu, bibit itu di sekolah ini, Bu. Ya mak nek. Terserah mbok gawe apa. Klengkeng ae. Klengkeng apa, bambu kristal apa? Klengkeng. Iya jambu kristal. Apa alpokat? Klengkeng. Klengkeng ae. Iku kancame ono sing tuku madu, besok gawekno. Kalau madu. Belum ya? Tadi patahnya plastiknya di lho. Iya. Kok iku apa jenenge? Lah kok telaten. Apa hentite, Bu? Lah kok kono? Apa, Bu? Daren. Lah kan dia mau jarene promosi. Gareng. Daren. Gareng. Gareng. Anak lanang dia mau berpromosi bibit lene sekolahan lor. Besok acaranya kon go bibit, jadi dia mau promosi. Belum ya kak? Orang ini. Oh, jadi nek tuku bibit omahku ae. Aku tutulan bibit dan jadi dia. Iki bapak menak arep nandur-nandur iki lho Ya. aku sedia bibit ngono lele. Lah yo. Nek bakul yo ngomong-ngomong ngono barang. Heeh. Ben payu bibite. Aja ngono ah. Anu yo apa jenenge? Apel futsal gede yo. Woe teh. Iya aku sama rambat nang dondong barang wo limo nek kanane. Udah wae akeh mau aja garing mati. Iya garing. Aku tak jibuki. Gak dadi. Wis sak masak. Goreng nari lele ngono kok. Panjra ya le. Ya itu deh. Ngene kok adingan. Nanti Wis lawan do gondong ae budal ngono. ya mela ambek deh. Ayo barang gen rasane selamatan kok cedak ae. Ayo. Ndak ambek deh ya. Nggo motor biru elek lah. Yuk, ya. Hmm? Yuk. Iya ambek deh ngono kok. Ora ibu umi ku lho, Jak. Pasti Iya, kok no. wis tahu, Mas. Ibu wis tahu ya Kak ning Gunung wis tahu, Mas. Gak gunung ning Selepan kene. iki kan ora ke gunung ya. Iki ke gunung. Selepan. Pindu berarti. Lah, wis telu. Nggone beda. Poli pisan terus pas anu kae 17-an ya ping 3 iki gak gunung. Heeh, telu iki. Selawatan lur, ke gunung. Ya Kak. Ya sanggo bibit apa Kak? Klengkeng, jambu. Akeh men iki sak kelompok kon sitok kok akeh men. Lima apa di kayak duit kancamu gak oleh Kak. Bibit ora area ora tuku aku. Lima apa diuruni kancamu tuku bibit. Lah gak tuku bibit ya lho. Sopo? Bibit arek nggawa mesti Sopo? dikei duit. Siapa? Kelompokmu sapa kok? Sombongmu berapa? Heeh. Repan. Ya ini. Iya. Aku roh main. Main di. Harus kantin. Heeh. Terus di mang aku nang grup promo woro-woro terus di ngono.
Wong iki ana ulere kok jambune kaocekin. Mau pangan oh. Kita pulang. Lihatlah. Ora kaya dipangan. Aku mau belajar. Hah? Mau. Iya, ke sini ya. Nek ora percaya. Dek mang iku kan bayar bayar pajak namanya Pak Judi, nggo tek jambune uler tok. Pak no mangan wis. Kemarin wis kok mudan iki lho ya. Mau menggerak ya, Pak. Bah, Nek wis tep mudan. ayam. Banyak dikae. Nggih. Manggang loro. Manggang-mangan loro sekitar 7 onan apa 3 prapat. Ya sing songo ono Mas Kewo. Sing koyo kae. Tok gratisan jambu iki mang lur, tapi yo ora cek sik sitok-sitok ana ulur apa. Apa terus sing matal wedok sitok diketek-ketek nggih. Sing loro. Enggak, apik iki lho, Dik. Film, Mbak. Di ngene. Ya, kon manggang bakule. Manggang mateng apa? Tapi dibengkokno kok Iya. gelem Iya. Pak Dul gelem. Lah nggih, terusan sing siji iku apik, Nah. kon Siji. saros ya. Yo gedene Pak. Ya kita gede kelas gak dadi sak kilo gak dadi. Mau lur nek Pak Ibuke mau. Bukannya sing lakoni. Ya lha kok ora kowen ibu iki. Ora enggak. Lah kok kurang gampang ora-ora. Mbak Abang seprapat ya, Mbak. Lomba apa? Tempe, Mbak. Tempe iris. Cuma nak gak rusak ketemu kok. Telo. Kurang ta, Mbak? Enggak iki ana ulur iki masih dik buah sing iki. Iya, iya, Mbak. Wong pitik bakul akeh aja lho oleh ae. Aku juga, Mbak. Kurang. Nengok. Aku apa mulai wis mendung nih. Aku sing gak duwe iku kon ndelekno mie ambek aniku. Mie mek urutan Lombok. Udah, gatal. Loro di Parang lawuh anu kok dipandang Pak kok ora ngono. Nggih. Tapi nek dingono wong e. Dan nggih. Busuk aku lho. Yo, Kok ngono lah. coba sak menang besok ulur lur. Anak di rumah. Selamatan. Soalan. Aku pak bari magrib ngaji ning kene. Dia pengen ngaji. Lah gak ngaji. Ikut. Ikut ning ndi? Ngaji. Lah gak tau magrib ning kono biasane jare magrib kalau anu barang pujian barang. Yo kadang kok Kak iya. donglingan ada. Nek iku ono ulere lho jambu. Iki gak mau tak coba. Mau tak ngono tak buat. Kubu. Heh? Menurut karek ngelet nang nggo ngono dik. Ora ngikutno wong. Ya. Ayo. Bun. Hmm. Selamatan. Ayo. Njupuk mangane rawane lur. Rawane Kak. Anak lan njupuk mangane rawane lur. Iki kan njupuk nomboknya. Iku dionekno banyune ya. Bun, go, go. Mbek apa iki Mame? Go, no. Til. Babet jangan. Gak, til. Jangan asem lho. Gak, til. Lah senane mangan garingan ae. Sen mangan garingan ae lur gelem cek jangan. Go. Anak lanang lur mangan iki mbah lur. Anak lanang mangan iki mbah. Sih. Sak larake. Ben ambekan iki pik lele. Ben cintakno. Urung adus mangan. Piring kita, bos. Jadi kandane wetak misan malah. Oh. Lah. Jadi kandane lur. Iya, bar ngaji. Gon kowe. Kenapa? Kok di, Kakak? Arep mau ditawari kok. Satu gelas tak buat gelas. Sing lho. Namanya pun. Oh, ya ana ambek jajan lur. Isinan. Aku malah. Ini satu. Tuh Lah duwe ngene tak dadekno loro. Pinter putune. Aku mau tak duit. Iya nanti Tak ini tak. bar makan sego barang ngono kok ya ana wedoke bar mangan sego delok. Jamunan, gak ini. Mangan jambu ya ngono. Baru ngene nggih. Lah udah. Aku suka kek. Ya, wis ngaki. Kowe tak Ditangno Ibu. Aku kurang aja ya, Mbak. ada yang disepedi lho. Kak, pangan Ibu. Ini iki mau dicukono ngono kowe yang. Len tak pangane. Tenan nek angger ya. Ora ari ya. Pancen nek nepangan dipan. Heeh. Biasa ngono kuwi ya. Enak Kak dulang Kak Ibu Kak. Jahat minta dong. Lho, iki mari apa-apa tak iki ya sarune. Gak tahu. Iku mau apa? Bolang balik. Kasih Ibu Delok lho anak wedok pelit jaluke melolo. Bola Bali. Masyaallah. Masyaallah. Sithik.
Jadi gue jelek sithik ora oleh hak pelite kok. Karena gue doang tuh lho, ben dosa belum setan. Coba lah, enak tuh. Ngicipi sithik ae. Ah, Ya Allah. ini ora oleh. Ya sithik tak ae pelite mbah kan, dijawab pelite mbah. Tak kok ngene. Yo kan. Kalau sithik ora oleh, Kak. Kakak ketutupan ibu. Oh iya. Halton. Iya. Cuma aku boleh apa? Kamu sini. Mah. Halton ya? Harus. Cium, cium. Ah. Aku HTM bayi. Masuk lagi berapa dek? Cium, cium. Ah. Kan sana sih. Tutup sih. Wes ngono saya lur kontenku dina iki. Keseruan sore ini mulai anggun mangan. Kakak ayah arep mangan. Kakak ayah pego bibit. Adine dijali pelite boh. Di pas kayak kakak mau buka yuk. Pelit. Ibu juk sithik gak oleh lur. Wis ngono. Dadah, jangan lupa bangun. Jangan dulu nanti malam kan dilanjutin. Enggak, ini udah. Jangan lupa. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.